sekolah. Sekolahku SMK Negeri 2. Bangunanku kampung mulai ilmu kang diulang dulu. Ono wae ilmu kang sing diulang dulu. Guruku mulang ilmu kang bekti. Ilmu bekti supaya bisa dihormati. Sekolahku kang endah. Bangunane kang megah. Gawe aku betah mulai ilmu ing sekolahku papan bangunan kula diwenehi ilmu saka bapak ibu guru kanggo sang basa depanku ilmu kanggo mujudake cita-citaku